bukane yo gak enek, sahure yo gak enek. Kuwi lho kok suwi ngono lho. Yo gak ngombe ya, yo gak ngrokok ngono lho. Iki poso apa tampa? Poso kuwi ngono lho. Ora sebesane tampa. Lek poso jare buka. Poso kuwi gak padha karo poso Ramadan ya kuwi. Mbok gak padha. Gak padha. Iki bar-bar barioyo apa barioyo lek murono. Lek arep raya poso besar kan iki. Sing arepe raya poso Ramadan jenenge. Poso gorengnya kuwi bukane ora enak yo. Dikene sahure. Bukane sahure. Nyatane wong kuwi aduh omah lho Mas. Oh gak masalah ado omah yo. Entah poso ngono wis ngono kuwi ngono. Pemadan-adan iki ora krungu nek wong adan. Ya ado omah.